Mbah, corone tiang sagete angsal dawuh saking Gusti niku kedah pripun Mbah Karim? Ya kuwi mang siji eleng, loro sadar, telu ngantek mulai lilo, rindo, lego, nyerahno diri ning nggone Allah. Dadine ngono kuwi lho. Mulane tembung ati nek wis sampean ki wis iso sing diarani sadar, meleke ati menuju ning gone Allah, kuwi aja ngawur. Goleke penuntun sing sak tenane. Eneng penuntun kuwi panggah eneng, goleki panggah petuk, sange ora niat kok. Ngucangkem tok ya yo ngono alah. Tekon ndi arahe? Woi digugat dan niat mundi kleng-kleng yo wong ki semeleh ki ngono kuwi mang. Terus piye ban iku penonton sing sak temene niku? Penonton sing tak temene niku sesuai karo sing dialami menungsa. Upama nang cerita kowe ngalami, kowe ora krasa tapi kene iso ngomong. Kuwi jenenge wis penonton. Oh iya ya. Padahal aku ki wis katok polaku. Nggih. Lah ngene ya dan diomongi wong ya aku ya ora tok. Lah wis jenenge termasuk ngono-ngono ki mbuka sing dereni enenge obah wae menungso ki mau. Ngono. Wis jenenge penuntun. Kok kowe keliru ning dukun dudu. Dudu. Penuntun ya penuntun. Lah tembunge penuntun ki tak omong kakang kawah diarani ki mengelu. Kowe iki jejer wujud kuwi asale dituntun roh dunya iki mong. Ngono. Asale dituntun. Nggih. Lho, genah ta? Genah. Mulane wong muni iki kudu didelok asal usule. Lah nek ora asal usule kon munah-munah kuwi nyatane ya bingung ra tok ngono lho. Kur muni tok. Lah ora didudukno iki mang. Diduduk itu disalahno kengke. Ajeng iki duduk salahno iki piye kowe iki golek penuntun menuju ning ndi ning gone Allah melek ati. Serahkan diri ning gone Allah. Aja ning ndi aja miyar-miyur. Nggih. Wes. Niku kuncine Mbah. Kuncine ning kono kuwi. Terus niku Mbah. Lungguhe urip kok terus njenengan ten gane nalar niku pripun? Ya nalar iki kak yo maksude ngene. Kowe iki ngomong iki lho kena dinalar apa ora? Oh, ngoten sik. Nalare piye omong kanggo engke? Ya kaya nek kula ngomong ngene iki ya kena mbok nalar to, tegese mbok ra mesti. Piye ya kuwi? Nek sampean nek urung paham kan panggah ngucek tak kok iki. Nggih, nggih. Mergo ben ngeruh nal sak tenane jenenge mbok nalar kuwi meng. Ngene lho. Panggonane urip. Nah, manggone urip ning kono kuwi siji. Mulane wong kuwi mau ning kono sapa? Sapa wonge sing iso ngepasno sifat Allah, sunat Allah ya kuwi sing dirindoi cara munggoe anak sing iso dituturi karo wong tuwa. Omongan ya tembus. Walaram ki to, sing mbok mikir ki nira. Ngono terus sang Mbak Kon. Alah. Ngono lho, paringane Allah ngono kuwi. Tapi wae muni ngene-ngene, tapi nek ora tembus berarti geroh mulko enake iki apa muni percaya. Akhire ora iso to. Tembus kondi. Wae muni, aku kuwi wis ning gone Allah, lah tapi kok totok-tok ngene kok. Yakine ora eneng kok. Lho niate ya ora eneng. Wong iki didelok teko omongane ketara. Nggih, nggih. Wong kurning nal apa kuwi jenenge
muni pikiran tok karo ning gone karep wis ketara wong. Ngono lho. Lah Jawa iki ngono kuwi telitine sampean detil-detil. Jenenge wong Jawa piye ta? Jawa. Mbah, carane tiyang sagete angsal dawuh saking Gusti niku kedah pripun, Mbah Karim? Ya kuwi mang siji eleng, loro sadar, telu ngancik mulai lilo, rindo, lego, nyerahno diri ning gone Allah. Nek sampean pengen roh kuwi. Jejak ning gone Allah. Aja gelem di gawa ngalor ngidul. Lah wong kowe lagi jejeg ngono ora wong bingisa ngaleh kae aku pengandel. Allah, Allah. Biar nek kowe. Wong kowe watakmu ngono kok. Nggih. Paling abot ya. Iku ban abot. Lah wong urip lho kok giyur karo rupa kuwi ya. Cocok mbok nalar iki lho ora ana apa-apa nek kuwi sampah. Senamu boti. Ya. Sampah banget ya. Ternyata. Bejal toh. Parwan wani aku. Nek wong enek engkur perun dadine sampah engko apa? Mbok goleki. Nang kono mbruk Surabaya. Cuma sampah. Ngono apa? Ngono lho. Iki ora kok kementho semua iki sak tenane ngono. Kowe disakno urip disa tata jalmu kanggo nopo kowe ora dunung kowe gak liwat rono parakem. Lah mangkane wong kuwi nek wis ati jejeg eling sing dadi ujene wong duwe iman ning gone Allah. Kuwi lho iso sampe ngene jerine. Aku wis ora butuh Allah. Loh bubul. Nggih, nggih. Nggih ta? Nggih. Tak kok iso? Iso nu. Piye? Larae. Lah aku iso kabeh tak pasrah nang Allah, mbok kon golek Allah aneh ya Allah sing piye? Piye? Nggih. Nggih, lha. Mulane wong ati jejeg iki mau sampai ngono kuwi lho. Urip wis dipasrah ning nggone Allah. Wis ora duweni urip, ora duweni apa-apa. Semua hak ya Allah. Kaya wis to. Urip sing mbok gawa ngalor ngidul kumpal kampul semua hak ya Allah. Eh. Nggih. Leres, Mbak. Arek hak sapa kowe muni ndang, ndek tak rungokne. Ngono lho. Dadi kata-katane wong kudu genah. Nek ngomong ya kudu sing lurus. Aja nganggo karep pikiran, karep pikiran gak tungguan, luruku keselio dadah. Urip iki apa? Lah nek sampean nganggo jujur hati seret. Enggak nih gue Allah. Aku mandeng pendah, aku gak mandeng kue iki nih gue Allah lo ngomong kue langsung lo aku nganggu kue yo emoh aku ngomong model ngomong kue emoh ini nih sih aku jejer sini dah jadi kue bangga dikir Allah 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 kue semua hucul mergo tak pasrah no aku gak ada apa-apa urip iki mamong jalani takdir tak tenang. Ana sing muni jerin swarga ki ning donya ki swarga kok ning rampok kan bacokan ki lho kok ya aneh men kuwi lho aku ki rak ya. Wes swarga ki ning ndi yo bare donya to. Wes swarga kok ning donya swarga apa? Lha. Ten pundi Mbah swarga niku? Lho bare donya. Kan ning pakeme bare donya ndek. Lah mangkane kowe-kowe urip ki diwajibno njaluk njaluk sing bener. Apa yang wong mati njaluk?
Kowe tau ora? Lho. Dadi omongan iki ngono kuwi maksude. Sing diarani nek iya ya ya nek gak ya gak. Omongane genah ngono kuwi lho. Ki sing mbok goleki misale kaya ngene-ngene iki mang sampai wong kuwi mau menuju saiki ning woh. Woh wong iki piye ta? Napa? Woh wong iki piye? Terus pundine kok? Woh, woh. Nek woh mangga ngono kae. Nggih. Woh wong. Lah sing wohmu kuwi piye nggone ning ndi? Teng pundi? Teng pundi, Mbah, niku woh woh tiyang niku. Nah, niku ngancik sing diarani ngene ning rasa. Kowe nek duwe ngowahi wong ngati mlilo lega kuwi jenenge woh. Ditampa enak. Kuwi jenenge woh. Ora mikir balike. Padha karo pohon kuwi. Mbok pangan pelem kuwi apa yo mikir balike pelem kira-kira. Karo kowe, gak ta? Lah tembunge woh ini nggone kuwi wis mulai ngancik nggone kedunungan, nggone ning rasa. Petuk itu kok jadi amal, tetek bengek memang. Tapi iki kok kleru oleh benakno ya kleru. Amal iki mau sak tenane iki gelem amal duweni amal iki perintahe Gusti mergo ambakno wong wae ya sok pengin, kowe tau to? Ngwae pengin. Genah ati ta, Mas. Nah. Ku sing tenane kuwi. Tapi nek karep ah aku anak mbleh dhewe sak nyeluk tangga mangan mak alah geroh kae. Karep kok. Nih. Ngono lho manggon iki. Lurusé iki ngono. Jawa niku Jawa. Lebih teliti, Mbah, nggih. Teliti Jawa iki. Jawa moh. Mulane sebelum. Nah, iki dongane Mbah. Sebelum eneng cara piye to kuwi nek arane cara Arab. Ku Jawa wis mangkring. Mulane sampai dadi ngono kuwi mang. Umusane sejarah ning pakeme berarti kuwi kan sik Jawa, sak urunge Jawa. Jawa gampangane kaya wingke lho sampe sak urunge ning huruf Jawa kuwi wis nduk iki. Mengko Jawa kuwi nggone ning keyakinan ki mau, yakin. Wong yakin ki sampe ngono kuwi mang, nedase wae tak kandhani. Pati lan urip lho wis ora digawe soal. Semeleh banget ya. Semeleh babar pisan. Yes. Mulane ning kono kuwi mang, misale kaya ngono kuwi mang. Wong yakin nek Gunung Himalaya pernah kiai-kiai ki ndongeng jarene wong ning kono dirubung es wene 3 taun ora mati lho. Saking yakine gak dikake mati. Ngono kuwi. Dadi kaya misale kaya Dik Biyen kuwi mau eneng cerita-cerita kuwi jari-jari. Lah ning kene iki nek Jawa kuwi ya apa uripmu matono kanthi lega lila. Lilakno semua itu mil apa hak ya Allah. Nah. Sampeyan kuwi enenge mung wadah digawe apa kuwi jenenge digawe wadah terus ning kono enenge ngoleh-ngoleh jenenge jalan nyapa kuwi njalakno takdir Allah manggone ning sifat-sifat sing sak bener iki mang ngono lho aja omong tok kudu sampai dadi kelakuan ngono. Malah detail wong Jawa misalnya mbah ku cara piye ora kok trimo ning detik iki wayah semene iki wayah ngene kudu ukur ping semene gak dadi sak obahe apa sing dicekel sambate ya ning Allah ini hak ya Allah ini hak ya Allah karena apa nyadari nek
awak dhewe iki mung jalani takdir Allah. 24 jam berturut-turut ngono lho. Wi Jawa. Mulane ra ning salat lho wis 24 jam mesti kon salat ya wa. Nyah apa ne salat? Ndek. Berarti niku Bang nggih. Tiang nek sampun lelaku ngoten niku sing dipandang niku hanya kesejatian nggih. Nggih, iya yo sing dipandang yo kuwi mau siji. Nggih. Sejatine siji ki mau, Allah ki mau. Wis ora gelem miyar-miyur. Moh. Berarti ki ning nggugu ki karo iki wis ora digugu iki. Iki mung sen-sen dunya kok iki. Iki gone iki serengen angah-angah ngene iki ning kene iki. Lah kuwi iso ge nyiwargakno wong ora iso. Saged. Ngono.